Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu saya mundak dewasa pikire, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu saya dewasa. Aja malah mundak dina malah saya mbocahi aja ya, Ngger. Oh, ngono ya, Mak. Ibarate ya rel karo sepur. Heeh. Rele kuwi wong wedok, sepure kuwi wong lanang. Heeh. Kaya sing sepur ora kudu lewat rele pengen dilewati sepur ora panggah lewat ya ora lewat sepure. Oh ngono. Neng nek pengen ya kuwi sepure sing pengen lewat rele ambak o kesel wis to meneng wae panggah ejes. Oh ngono. Alhamdulillah sawangen Nduk. Iki sing kepareng mirsani sing kepareng nonton ana ing TKP ana ing lokasi heeh akehe ora umum penonton bludak iki membuktikan akeh para warga masyarakat kene sing tresno marang keluarga besar Bapak Haji Parmin Kang Sarto Ibu Hajah Marlian ngono nyalange utawa hubungi awake dhewe udakara sewulan kepungkur Bapak Haji Parmin kuwi nilpun awake dhewe iki posisi ora ning kene ning Kalimantan kono. Oh ngono. Dadi wis ora usah dadak rawuh ana ing gubuke awake dhewe, ora usah dadak rawuh ning omahe awake dhewe. Cukup via telepon. Oh ngono. Masak bar niki badhe wayangan rabine anak kula. Oh ngono. Wes langsung regane semene tanpa ngenyang, Nduk. Oh, ngono. Piyai Sembodo. Ayo. Luar biasa. Dasare sing rawuh ning kene iki akeh apa meneh? Jarine agama. Heeh. Dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane wali siji. Oh, ngono. Lah bengi iki sing kepareng rawuh semene okehe jajal ki wali pira sing ndongake marang temanten kekarone. Oh ngono ya, Mak. Iya. Nduk, piye? Gandeng Mas Solikin Kang Sarto Mbak Yuku Mbak Anisa Rahmawati. Heeh. Iki wis rabi, iki wis palakrama. Ana priyayi sing titip ning aku, Nduk. Titip. Heeh. Supaya paring wejangan marang penganten kekarone. Oh ngono, Mak. Wejangan. Wejangan piye? Wejangan mau ya kuwi babakan 10 pepacoh sing kudu disingkiri tumrap wong omah-omah, Nduk. 10 pepacoh sing kudu disingkiri tumrap wong omah-omah. Ana pepunden sing titip karo aku babakan iki apa wae 10 pepacoh sing kudu di singkiri tumrape wong omah-omah yung siji ya kuwi aja kulino nyepeleke siji lan sijine. Oh ngono. Tegese tumrape wong jejodohan kudu kajen kinajenan kudu ngregane kabecikan sing ditindake dening pasangane aja mung nyawang alane wae ning katono becike wae Nduk. Oh ngono, Mak. Kuwi angka siji. Angka loro ya kuwi aja gedheke sujana kang tanpa panaliten, aja gedheke sujana utawa cemburu sing tanpa panaliten. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki jroning ati sapa sing ngira ngono kae. Oh iya, Mak, iya. Nggih. Banjur angka telu aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana manungsa sing sampurna uripe kuwi ora ana. Mula kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Oh ngono ya, Mak. Iya. Sabanjure angka 4 ya kuwi aja sungkan lan aja pekewuh. Merga wong rabi kuwi raga loro jiwa siji, Nduk. Oh ngono. Mula rasane kudu nyawiji, rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewoh pekewoh, yen ana masalah kudu dirembuk terang-terangan, aja ngendem rasa mundak salah kedaden. Nggih. Sabanjure angka 5 kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nggih. Angka 6 aja gampang muring.
tegese samu barang kudu sareh, aja gampang nesu, ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Iya, Mak. Sabanjure angka 7. Angka 7. Angka 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nganti malah nukulke masalah anyar, Nduk. Iya, Mak. Angka 8 ya kuwi kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu saya mundak dewasa pikire, angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu saya dewasa. Aja malah mundak dina malah saya mbocahi aja ya, Ngger. Oh, ngono ya, Mak. Angka 9 ya kuwi aja nyepeleke perkara. Masalah gede utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepeleke perkara cilik sebab yen ora enggal dirampungi masalah mau malah saya dadi gedhe, Ngger. Ngono ya, Mak. Ya. Banjur sing terakhir sing angka 10, sing angka pungkasan, ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Merga wong omah-omah kuwi kaya sawijining negara. Abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong omah-omah senajan ngalami reruwet sing kaya ngapa, kudu dirampungke dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora wenang melu-melu utawa nyampuri sebab mengkono mau ora malah ngrampungke masalah, lan sok malah nambahi ruwet, Nduk. Oh, ngono, Mak. Kuwi, Nduk, dawuh saka priyayi kang dak tampa, kinen ngaturke marang pinanganten kekarone. Wah, iya yang iya. Dasare apa meneh wong lanang karo wong wedok, wong lanang kok wis wani rabi? Heeh. Rungokno sing kendang kuwi, ayo. Wong lanang kok wis arep wani rabi? Heeh. Kuwi kudu wani siji, nafkah lahir, loro nafkah batin. Lah iki mulai ilmu no. Oh iya. Nafkah lahir, nafkah batin. Nah, nek nafkah lahir sandang, pangan, papan kuwi klebu nafkah lahir, nek nafkah batin. Nyuwun sewu iki ora saru, iki ilmu. Heeh. Hubungan biologis antaraning lanang karo wong wedok kuwi klebu nafkah batin. Oh, ngono ya, Ma. Wong omah-omah, wong wis barabi, wong lanang ki ibarate pacul, wong wedok ki ibarate sawah. Wong oh, nah, pacul kok sawayah-wayah duwe greget, duwe ada-ada. Ayo. Sawah ora kenek nolak, sawah ora kenek endo. Oh, ngono. Wong wedok kok nolak butuhe wong lanang, mangane di ayo. Oh, ngono. Kuwi sing wedok sambat kesel, sing wedok merengut. Wong wedok mau nek manut agama bakal dikutuk karo malaikat sewengi muput. Oh. Dikutuk malaikat sewengi utuh. Mamane dijak, sing lanang butuh, sing wedok ya Mas, yo kerja nang kantor ngelumbur ngosel yo bledet nyinden. Yo ora sempat awake kesel kabeh. Wong wedok sing muni ngono kuwi mau sewengi dikutuk karo malaikat. Ngono. Nek saiki diwalik piye? Upamane sing butuh sing wedok ning sing kesel sing lanang. Terus sing lanang nolak, kuwi sah ora apa-apa. Payo, payo. Ele sing bengok-bengok ibu-ibu lho. Wah ngono kuwi jenenge ora adil. Lho, iki agama ora kok banyol. Oh ngono. Ibarate ya rel karo sepur. Heeh. Rele kuwi wong wedok, sepure kuwi wong lanang. Heeh. Lah kok sing sepur ora kudu lewat rele pengen dilewati sepur, ora panggah lewat ya ora lewat sepure. Oh ngono. Heeh. Ning nek pengen ya kuwi sepure sing pengen lewat rele ambak o kesel wis to meneng wae panggah ejes. Oh ngono. Lah apa ora iso disiasati? Piye? Apa ora iso disiasati? Maksudnya disiasati piye? Upamane sing wedok kesel ngelembur kantor utawa mbladek sinden. Ibarate ngono kuwi sing lanang ngejak apa ora kenek disiasati? Kenek. Siasati piye? Wis kok ibarat wong mangan lerno tok ben dipuluki dhewe. Lerno ta, wis ta sepure panggah ejes. Oh iya lho, iki ilmu ora saru, Nduk. Oh iya. Iya ya. Alhamdulillah. Ya.
awak edw sowan sak konco wis kelakon ning dalem kene yo mak. Panjenengane Bopo Parmin Ibu Marlian ketok tanggung jawabe dadi priyayi sepuh. Anggone ngreksa marang kayuwanane para putra ketitik, anggone kagungan kersa ngunduh mantu ora tanggung-tanggung nimbali awake dhewe sak kanca saka Nganjuk kutho no. Iya. Bakune aku lan Biyung derek lek-lekan tirakatan mapan ana kene yo Yung. Duh, mulai ayo didungake sing podo amengku gati ya nok. Biyung dungakne apa? Muga-muga sak rampunge ringgitan keluarga besar Bapak Haji Parmin Kang Sarto, Ibu Hajah Marlian sak gutrah pinaringan ayem tentrem sehat bagas waras cinaketo ing kamulyan kali sosoko Durga Sengkala lan uga dongaku marang temanten sekarone. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah fidunya khatal akhirah enggal diparingi momongan dan bisa mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku Allahumma amin amin ya robbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wos bako mremi esrata suwi pepar pisan ora Yeah.
Duh, biye yung biye. Pagelaran pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming channel YouTube Asta Berata Media. Wah ya. Jadi sing ora iso kepareng rawuh ana ing lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube ana HP ne dewi-dewi. Wah ya. Iya ya mak iya. Ngestokake dawuh. Dadi pagelaran ana ing bengi iki sing mantau ora mung ana ing lokasi ning bisa wong sak donya iso memantau pagelaran pada malam hari ini. Oh ngono. Heeh. Saka kersane bapak ya kuwi Haji Parmin. Heeh. Jane wis tak pilihi request lakon. Heeh. Bapak Haji Parmin kuwi nelpon aku. Heeh. Mas. Anu diparingi rekomendasi lakon. Pinten napa pinten ngaten didamel masukan. Heeh. Jane wis tak kei lakon sing abot-abot utawa sing jarang metu. Heeh. Apa bae? Ya kuwi tak kei lakon jane Anoman mantu. Baladewa mantu, nak jarang to? Heeh. Ya, Semar mantu. Oh, ngono. Gatut Kocokromo paling ngisor. Lah kok tibaning padha milih Wisanggeni. Ayo karuan. Ayo. Iki lakon senenganku wae. Ayo, wis jaman bahulak wis saiki Wisanggeni lakon tersering aku. Oh, ngono. Heeh. Iya ora apa-apa, ora apa-apa manut sing nanggap. Heeh. Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe sowan ana ing laladan. Ya kuwi grobokan ki lagi sepisan iki. Pisan ji iki nak. Mula awake dhewe dadi seniman ya kuwi melebarkan sayap. Niate ora kok njajah utawa macam-macam boten, ning niate jembarke srawung, tali paseduluran, tali silaturahmi. Oh ngono ya, Mak. Wis to dadi seniman kuwi ora perlu ngoyo-ngoyo, ora perlu ngoyo-ngoyo. Heeh, wis ora usah gudak apa-apa. Ibarate iki padha karo lari cepat karo lari maraton. Heeh. Ora usah banter-banter ngoyak apa. Heeh. Wis sing penting kaya lari kaya lari maraton bae. Timik-timik sing penting tekan gon. Wingko iso suwi no. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Heeh.